Sedah merah. Wis marak sowan. Apa sing dadi jejigamu wis rampung? Nggih, Kang Mas Sultan. Nyuwun pangapunten mbok menawi anggen kula matur ing samangke kathah panjenenganipun nggih Kang Mas Sultan. Iya. Ki Ajeng Sedah Merah ora dadi apa. Pangestunipun Kang Mas anggen kula ngayahi jejiban sampun katut sedantenipun Kang Mas. Mugi-mugi mboten ngecewani wonten Kang Mas Sultan. Ya, Sedah Merah. Mboten kesupen ngaturaken kunjuk. Jejiban wis tak tindakake kanthi becik. Kula diprayogakne anggon nulungguh Sedah Merah. Nggih. Pangestu dalem kula pundi Kang Sultan. Patih. Apa wis rampung? Anggonmu nata kabeh kawula ing kraton Mataram. Injih Kanjeng Sultan, saderengipun matur sungkem pangabekti kula mugi kunjuk. Yo tak tampa. Sedaya ngendikanipun Kanjeng Sultan. Sedaya para naraka praja, pengembating praja saha kawula wontenipun kraton Mataram. Sedaya sami ngestokaken dawuh panjenengan dalem Kanjeng. Ya aku nedha trima. Kabeh sing dadi jejibamu wis tak tindakke. Nanging Injih kados pundi? patih. Nalika semana aku utusan tumenggung alap-alap supaya nak yenake Adipati Harya Bendung. Nanging nganti saiki durung ana kabare. Piye? Kula injih Kanjeng Sultan. Dumugi sakmenika mila leres temenggung alap-alap dereng sekolah menika Wonten suwang kan sang temenggung alap-alap Kanjeng. Nggih. Yo Kakang Patih. Lagi wae dadi relasanan. Tumenggung alap-alap padha basuki. Sowanmu tak utus menyang Ngrang. Baleni Pak. Ya bali ya. Tapi ya Wis tak. Aku kan ndak pati sopan gitu. Patih sing ora anu. Oh ya, nanti jenenge. Ben ora iso daku isih kaya perang sing angel jenengan. Kemeng walap-walap. nuwun kula sinuwun. Tak utus supaya nak yenaken Adipati. Terus kepiye kabulusanane? Injih. Saderengipun munjuk atur lepat nuwun pangapunten. Yo, ora dadi ngopo temen walap-walap. Kula rikala semanten panjenengan utus wonten nak yenaken Kanjeng Adipati Jatasura. Sakmenika sampun jelas lan terwaca sinuwun menawi Kanjeng Adipati sampun niat mbelela wonten ing panjenengan dalem. Adipati Jatasura Injih. wis niat mbalela. Malah rikala Wis semanten tak nepur Bawasesa. injih. Terus kepiye kabulusanane? Rikala semanten sedaya para prajurit ingkang dados andahan kula perang kaliyan Kadipaten Blambangan nanging nyuwun pangapunten. Deduka dalem ingkang kula suwun sinuwun kawon. Kalah. Injih.
Apa ya aku kudu maju dhewe? Kepareng Piye bojo Patih? Kanjeng Sultan. Yen to panjenenganipun temenggung alap-alap boten saged ngentasi damel. Napa kula piyambak Patih Singorangu ingkang badhe sowan wontenipun Kadipaten Blambangan ngaturaken Dipati Jatasura wonten ngarsa panjenengan. Patih Singorangu. Nuwun injih Kanjeng. Awit berkah supangesti dalem widodo sowan kula plus ing sambikala namung sumpemen pangabekti konjuk. Ya, tak tampa tafsiranom. Ananging tafsiranom wis sawetara kowe ora katon sowan ya kaya ngene iki tafsiranom. Aku seneng kowe sowan ana ing Mataram tafsiranom. Mula gelok mangsa ya sowan ana Mataram ya tafsiranom. Lho nggih. Sedaya sabda pangandika dalem tentu badhe kula istirahat. Namung nyuwun pangapunten. Yektosipun kula sowan ngabiyantara wonten ngarsa sampeyan dalem Kanjeng Sinuwun menika wonten sekedhik wigatos. Nuwun injih. Nglarapaken Jeng Pangeran Haryo Bendung badhe muju atur wonten ngarsa dalem. Ya, tafsiranom. Kepenakno nggonmu lungguh. Ger Pangeran Bendung. Injih nuwun kula sinuwun. Padha becik sowanmu Pangeran Bendung. Berkah pangestunipun Kanjeng Sultan Agung winangku ing Karteken. Sumeming pangabekti kula mugi kunjuk wonten sandhap pepodo dalem. Yo, tak tampa. Ora luwih puja pangestuku wae genti sira tampa. Nuwun injih sanget ing pamuji kula mugi ndadosna teguh kayuhanan kula sinuwun. Yo. Aku rumangsa mongkok atiku sakwise sowanmu Pangeran Haryo Bendung. Nalika semono kowe sing bisa nulungi aku. Ananging Haryo Bendung saiki Mataram lagi wae kalipute mendung. Injih Balelane Adipati Jatasura. Pareng munjuk Kanjeng. Iya tafsirane. Sambet kalian kawontenaning Praja Mataram. Menika Kanjeng Pangeran Haryo Bendung yen dipun parengaken menika badhe nderek suwita sak biyantu dhateng prajurit ing Mataram badhe damel tentreming kawula dalem kan. Yo tafsirane. Mula wis tak aturke menawa ing Mataram lagi wae katiban mendung balelane Adipati Jatasura sing wis tak utus tumenggung alap-alap nanging tumenggung alap-alap ora bisa entuk gawe. Mula mapan kebenaran tafsiranom Pangeran Haryo Bendung, aku njaluk wawasamu kanthi balelane Adipati Jatasura. Nggih. Punten dalem sewu sinuwun. Estunipun perkawis Kang Mas Jatasura. Ingkang sakmenika mila niat mirong kampuh jingga mbondhan-datan Ratu wonten ngersa sampeyan dalem. Ngersa sampeyan dalem mboten perlu was sumelang. Perkawis Kang Mas Jatasura mangke ingkang ngadepi kula. Jalan mila kula mboten sarujuk utawi mboten remen kalian lekasipun Kang Mas Jatasura. Ngantos gesang kula menika kelunta-lunta utawi kula menika mapan wonten ing alas awit ingkang ngrampas kamardikan gesang kula nggih Jatasura. Ngantos simah kula sakmenika ugi dados garwanipun Jatasura. Mila menika mapan kleresan kula ugi niat ngudi tuwuh males lara wirang kula dhateng Jatasura sepisan menika. Pangeran Haryo Bendung, Nggih. yen
wis dadi karepmu sak biantu dina iki Pangeran Haryo Bendung tak utus menyang Kadipaten mangkat Kadipaten Blambangan. Nggih. Wantor dawuh timbalan dalem sendika lelak dalem kula nyuwun pamit kula tambahi pangestu kanjeng. Yo tak pangestoni Pangeran. Parmuju kanjeng. Iya, tafsiran. Saredene kula menika sampun saya kakti kalian Kanjeng Pangeran Haryo Bendung. Yen wonten lila dalem kula badhe nderekaken Kanjeng Pangeran Haryo Bendung lumarap mengsak kalian Dipati Jogloso. Yo. Tumenggung tafsiran tak keparengake awat-awatono Pangeran Haryo Bendung. Kuwi lila dalem kula suwun kanjeng. Paman Patih Silwarano Nunjuk kanjeng. lan kabeh kang padha sowan. Pisowanan iki dibodholke. Wis tak dawuh.